Pratisan. Niti pirsa kahanan sing ana Karang Pratisan. Krungu tangise mbok bakul sinambiwara. Iki dina akeh wong cilik sing tansah kekurangan, kurang sing disandang lan sing dipangan. Aja kok cacak disandang. Kanggo mangan sak bendinane kaya-kaya ora cukup. Ngene kok kandhane Rama babakan Karang Pratisan wis aman, wis apik. Kabeh penduduk wis padha nglenggono. Nyatane wong cilik-cilik padha udan tangis kepengin ngerteni nganti sapira tangise wong kang kluwen iki dina. Kaya didodhok rasane atiku yen ndeleng para kawula cilik. Ya. Iki dina tak mlebu ana ing tengah alas sisih kulon mbok menawa kono isih ana penduduke isih padha nglumpuk nganti sakpira tangise penduduk sing ana kulone alas.
Betul. Said Branda Hokotoyo. Andani se, iku mah ngono begal. Ora wis bas dagangan elake. Jane wis kroso aku jane. Turun. Oh iki lho iki. Mbak, kene Mbak. Turun. Ana apa? Hah? Apa? Syukur. Syukur sampeyan. Genak-genak ngono. Wis ora gawe ora apa-apa. Ora krungu, Pak. Lah kono iki mangen apa kok terus mau bengok-bengok tulung-tulung. Dagangan stadion kula. Dadi nek pasar ini. Oh, wong telu ki mang dagangan apa iki? Temen dah, kowe iki dagangan. Wong dagangan kok wah demang. Nek takon iki tulung lho. Kene apa bungang iki? Wis piye ngomong. Niku wau kula pas temen kok. Bajine pasar ini wonten tiyang iki terus kue dibegal barangmu digawa kabeh ngono Pak. Terus sing mau ngeten. Dadi kebas. Kula keaken ora dibayar digawa barang. Kowe ya roh wonge. Apa dhewe? Nopo kira? Cuma. Itu nopo? Ya. Iki kok ketoke nyolo wedi lho, Kang. Aku ya ngono Mau nyebut-nyebut Raden Said. Lah iya, Padahal Raden Said iki lho, anake Raden Said iku anake Bupati Lah, lho. Ning aja sembrono lho ya. Nggih, leres. Iki demang-demang lho. Awakmu ngadepi demang-demang. Gunungane nek ngadepi karo Iko. Gusti Bupati Tuban lho. Iso beboyo iki engko. Wis ngene ae, Kang. Aja kesuwen. Ayo dilapono ning ngarsane Gusti Bupati Tuban minangka kanggo saksi. Iki dadi saksine. Ayo, budal. Ayo.
Siyaga lan wis rampung kabeh anggone nata karaharjan lan kahanan sing bakal mengko disubata marang para ngayaka praja sakabeh. Marang kewajiban aturmu sungkemu ndak tampa tur kaliwat puja pangastutiku sumrambah marang ibune ben tansah sumrambah lan sumrengah jroning batin tata gelare uga. Monggo. Ati dalem langgeng. Ah kok ngene-ngene ora katimbalan kok. Nggih. Ana kawigaten. Nek tepi jejeblan wonten ing ajeng menika sedaya para kawula kok nggih sami ayem-ayem tentrem boten wonten aral sawiji menapa Kanjeng Adipati. Lho kepiye to? Nggih. Ah bupatine sapa? Lah, wis ngerti to. Nggih. Terus Abdi dalem. nggih. Kowe nderekke aku iki wis mataun-taun. Nggih. Terus Apa nate aku nguji wani kahanan? Nate gawe gelaning liyan kabeh para nayaka praja mudune abdi dalem ya kowe. nggih. Ha kuwi sing ndadekke atine para nayaka praja liyane. Leres dawuh dalem Kanjeng. Menawi Kadipaten Tuban menika kuncara dipun mirengaken sedaya para kawula kantos dumugi wonten ing Patmanca Negari. Alah, malah kondang saka Patmanca Nagari yen to pancen Kadipaten Tuban kuwi tentrem ayem, gemah ripah lo jinawe, kerta kelawan raharja. Leres dawuh Pak. Ha bupatine sapa kok ta? Pak? Panjenengan. Iya. Alah, sing ndak kangeni ya kuwi. Sih. Ibumu ki lho sajake oleh mencap-mencep anggonmu matur kuwi. Iki ibumu iki ngina apa pancen bombong rasane ati? Kadang Kanjeng. Menawi mirsani dateng Gusti Putri Prameswari. Iya. Menika kados-kadosa wonten rasa dados ingkang dipuntujuake dhateng panjenengan ing babagan nalika panjenengan Camprama bedak pikat wonten ing wana. Menika kados anggadhahi rasa ingkang kirang pinten ya. Iki kok ngerti kowe to timbang aku. Bojone iki kowe kok. Katanipun ngaten Kanjeng. Iya to, Bune? Lho, jan-jane yen to pancen ana unek-unek ati sing ora kepenaki, diwedharake wae. Kamu ten Kepiye? kados-kados Gusti Putri menika menapa watos dhateng panjenengan. Kok wate? Senajan sampun sepuh, Iya. watos dhateng panjenengan gadah menapa nggih? Rasa curiga dhateng panjenengan mbok bilih panjenengan badhe anesnani putri saklingipun Gusti. Hah? Kuwi mung gawen-gawen wae. Apa ya payu aku sepuh kaya ngene kok. Ngaten. Ampun Lho, nggih ta lho, nggih ta. Kadigdayan yen wis sak yuswaku ngene iki ya kurang adoh kok dadak.
ngaten lho Kanjeng. Senajan penyambika sampun sepuh, ning ngapunten. Penyambika adipati. Iya. Nggih to? Albet sesembahan wonten ing Kadipaten Tuban. Sinten to tiyangipun ingkang mboten badhe nuwuhaken rasa tresna dhateng panjenengan. Nah, to ramane. Iki jane ngino apa mbombong aku. Boten kasih. Dadi rahapane wong wis tuwa kaya ngene kok dadak. Aku iki ora ana ngilo utawa ngiri marang kahanan kenya-kenya liyane, mu kejaba ibumu. Terus naku iki tansah sumaket-raket. Wis ora kena dipisahke, tambah tuwa iki tambah kena. Ya saya dalu kok ngaten nggih. Gusti wis mari. Kok swantenipun bindeng. Iki ketara, ngene iki ketara. Terus kate plungker-plungker. Iya. Nggih. Yo keten iki lho. Ramane kula remen kalian langgeng menika kan nggih digojekan sak pinten ngaten lho. Wong anak loro ya wis padha ucul dhewe-dhewe, padha dewasane. Guyone karo sapa yen ora kanggo karo abdi dalem. Kan menika lak nggih mboten nate to sowan wonten Bocah. Ngapunten Kanjeng. Iya. Kula kangeni dhateng jan niku namung setunggal. Apa kuwi apa? Sosok yang menika nari dhateng kula ngejak. Ayo, apa kowe ora pengen ngombe? Ayo towak kaya ngono kae sih. Langgeng, aja banter-banter ana ibumu kok gawe gara-gara wae to. Bupati kok di Bune, aja pringisan kok dadak. Geng, ampun. Nggih. Julon sithik wae. Suka parisuka kuwi kena. Ning yen to kedlarung-darung mundhak luwuhke mala. Lho, kae sapa? Kok rame-rame ana njab? Coba tilikno, coba tilikno. Monggo. Demange montong iki ya pancen ngono, sok-sok gojek. Lah nggih. Iki Demang Keret to. Nggih, Gusti. Demang Keret wis metu brengose. Jek nalikane anu sih nom-noman Trengginas, wih gundul pacul ketok lucune Demang Keret. Loh, ha iki Demang merak-urak tambah dawa wae to. Nggih. Lah wong kena ado-ado niku lho. Oh, tambah sak depo. Kok tambah maju to? Sajake anu sing sepuh matur niku Kanjeng Bupati. Nggih, Demang Montong. Pulsan nggih. Ora Boten. Lajeng wonten dosen mau rame-rame. Keret kali merak-urak niku wau. Lajeng ngoten kok proses niku oh enten begal. Lah niki lak ten wilayahe jenengan kabeh kok wilayahe. Lah napa dinane demang-demang niki nggih kedang ngatasi kangane kakak besar. Wilayahe niki. Wilayahe iki napa kula? Sampean lho. Oh merak-urak. Kroso piye? Boten wilayahe kula dikoke. Enggak ada tahu jawab. Nah. Wilayahe kula tak doang. Ki Keret Sri Haji.
Suwarno. Napa kelompok digantos nami kula. Lho, lah dhisik lak Sri Haji Suwarno. Haji Budi Sudarsono. Oh, kadang Nggih. Itu panjenengan. ngerti ku Suwarno ngono mburine. Oh, ora ya. Sudarsono ya. Terus Haji Bener. Sudarsono. Hah? Pengrengkong. Oh. Iya. Bagus. Percaya bagus. Piye. Nggih, nuwun sewu Gusti. Mangsuli ature Kakang Demang Montong. Keparen kula matur bek menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kula Kang Demang Montong dalah Demang ora-ora nembe tilik kahanan wonten ing kademangan piyambak-piyambak. Pancen kuwi penggaweane kok dadak. Nggih. Kaleresan kepanggih para kawula kadose betahaken pitulungan. Oh, ngono. Miturut atur dipun rampok, dipun begal. Sak banjure dirampok terus Nuwun kepiye? sewu. Bondo donyane pun dipendhet. Banjur wonten ukara aturipun para kawula wau bilih ingkang ngomong ta Kang? Ngene lho. Kak, gak usah. Ngomong ora? Gampang ngomong sing sak temene. Nah, temene nggih. Ngomong kowe. Aku gak iso. Aku ora kepenak ya, Kang. Gak usah. Ora usah ditutup-tutupi. Yen to pancen kahanane kaya ngono ya diceritake apa emone kok dadak. Sampeyan critake terus terang ae. Nggih. Nuwun sewu. Gusti Adipati dalam Kanjeng Ibu. Sejatipun kawula matur bilih ingkang Tumindak minta dados begalan sak panunggalane menika nyebut nami Raden Said. kepiye? Nggih. Raden Said. Nggih menika leres. Rek, Akan dawuh. kemongko kowe ngerti. Sopo to Raden Said? Nggih. Raden Said putra dalem. Jagone Kadipaten Tuban. Sing tak gadang-gadang ing besok nglintir kawibawanku jumeneng napa? Tegese dadi bupati ana ing Tuban. Lah kok tumindak ing candoling budi, teges rampok, teges begal, kuwi temen apa aturmu? Atur kula menika leres Gusti. Iki aturmu dhewe apa ature para pedagang? Kang. Nuwun sewu. Nggih, piye montong? Kula wau leres ngendikanipun Kang. Nek ngono ngene. Ben ora kendang ditabuk sisih. Tegese para pedagang mau Wonten buktinipun. ya ayo minangka saksi jajal. Ya. Katimbalan. Ya kene. Kene. Ayo kono. Kono lho. Ini kene. Geng, Halo. coba didangu. Tenan apa ora oleh matur? Nuwun sewu. Pak Demang. Nggih. Apa leres menika nyanaturaken? Nah, niki saksine. Kawulane ingkang dipun rampok bondo donyane nggih menika saksinipun. Apa iya? Kuwe kabeh dibegal karo salah sawijine paruan. Terus diugemi aturmu kabeh. Jur sing begal kowe sapa? Wau niku mature Raden Said Dandal Mukojoyo. Bune Apa? Bener. Kados putih ramane. Iko leres. iya tutuke. Leres dhisik apa ya ora uang. Kowe mangerteni to? Raden Said putra saka ing Kadipaten Tuban. Mosok ya duweni tumindak sing kaya ngono. Tapi wau gagal kula terus badine kebas. Aja kumu lancang kok ya kowe matur ana ing dalem kadipaten iki. Ngerti yo? Kabeh mau abot kanggone kowe. Lamun iso Raden Said
uga napa pidana apa maneh kowe? Kowe mung para kawula cilik yen sisik aturmu kowe bakal digadekke pangewan-ewan ana ing alun-alun tiba. Tanggung jawab kowe karo aku. Ajeng. Sampun nyontok menawi aturipun Raden Said Saestu. Bener sing mbok kandhake. Umpama tak temokke marang anakku si Raden Said, kowe pangling apa ora? Tenan. Abdi dalem langgeng. Cobi. Diaturi soan ana ngarsane ramane balai bu. Sampean kabeh iki kawula saka ngendi? Merek apa kerak-urak apa saka Montong? Oh, Merak. Oh, penduduke. Nggih, penduduk kulon. Oh, iya. Saking Merak. Nggih. Abdi dalan Nah, ini idealnya. Ini. Lah, itu. Arek saundor. Arek saundor. Didangu itu. Katen. Biar putraku Raden. Kuring nggih. Iki mau sik mentas gaya ana para tamu. Demang saka ing Merak-urak, demang saka ing Kerak, uga demang saka ing matur ana ing ngarsane Kanjeng Rama. Yen menawa iki ana praolos ana ing desa Montong Keret lan Merak-urak. Sing gawe gerbang punika sapa kejogo. Nuwun sewu. Sedaya menika mboten leres. Sedaya menika lepat. Napa aturipun demang-demang ingkang sowan wonten ngarsane Kanjeng Rama menika matur kados pundi kula ndamel gerdah wonten ing Montong Kerep Merak-urak. Sedaya menika lepat, mboten. Cah bagus. Kabeh